Yuswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karsaning yuang Adipati Yogya sarwiring warna kang gumbalaran ing bumi mugi ulun tedhahna tanja sang wikuhan jarwi salah para Pandhawa aja tida-tida rasane atimu nggih Maradyagi sapa wae Puntadewa Werkudara Janaka kembar yen ayo andha yudha karo aku buktekno nalika semana kowe ya entuk piwulan saka aku Jayaji Kawijaya guna kasantikan panggendhaing Satru Sekti ayo saiki tak teter meneh yen perlu gurumu kudu kasorake kalahno gurumu sekti ning siswa pinter-pintering murid nek bisa ngalahke gurune ayo sapa wae wani nandhingi kerjaku Ancut kumerkutu manjing samudra toya dreng wirakanyo banyu sumaput wentis melekanggan suminget nambagi Kresna kakangku apa Arjuna wonten dawuh Koko Prabu mbok menawa kodrat ora iso diwiradati tetepe Kang Bapa Sukayma Begawan Durna sing jumeneng dadi senopati lari kowe ngarep aku wis omong perang tanding karo sapa wae aku gelem aku wani ning aku aja kon mungsuh karo guruku timbang aku mungsuh karo guruku aku trima kalah ora brata yuda ya wis ora diarani wong menang ya wis sakarepmu Werkudara wong kuwi adek-adekmu kuwi jati dirimu kaya mengkono kuwi muga wae Jawata mengko paring pitulungan kawan para Pandhawa Riri sarta paonu teng ranu sun ring kanyut manisiling ira Gusti roning kamal mirahing sun anak Prabu Sri Bathara Kresna kula wonten timbalan ing ngadhawuh Paman Drupada nggih ora kok jeneng aku iki wong tuwa nyela-nyela ora jeneng wong tuwa pamer umuk wis tak jaluk para Pandhawa lerna atimu ora susah kowe jumangkah jumeneng dadi senopati. Perkara Begawan Durna tak tandangane dhewe. Mangger piye? Panjenenganipun Paman Prabu Drupada kepareng jumeneng dados senopati. Ya, kalungguhan senopati dene iki tak jaluk. Aku ngerti
Werkudara Janaka mesti ora mentala dune. Nanging apa sebabe Ratu Pancala Prabu Drupada kok wani? Aku duwe pitung kapribaden karo Kumbayana. Nalika Kumbayana ngejawa goleki karo aku, wani celandakan tekan negara Pancala nuding-nuding karo aku, nyebut aku Sucitra. Padha saknalika Gandamana pamanmu ora trima. Kumbayana diajar nganti ilang kebagusan wujud dadi elek kaya ngono kuwi. Nah, kocapa barenganing lakon Pandhawa Kurawa rebutan Lengatala. Rebutan Lengatala kecemplungan ning sumur pas Pandhawa Kurawa ora eneng sing wani nyemplung. Dumadakan Durna teka. Durna banjur ngreka daya golek suket Kalanjana. Suket Kalanjana direnteng dadi dawa dicemplungake jroning sumur nggo ngentasake cupu sing isine Lengatala mau. Sak banjure Lengatala dicekel karo Durna. Durna ngomong, Lengatala iki bakal tak paringake sapa wae nanging ana pitukane yen bisa mbondo Ratu Pancala Prabu Drupada karo Sambanda Gandamana. Tak wenehake rikala semana Kurawa tanding karo Gandamana. Kongkonane Kumbayana mau. Kurawa kalah, dumadakan Pandhawa teka. Pramadi Bratasena pasrah pati urip ning ngarepku. Prasaja yen ora isa mbondo karo aku kalawan Gandamana, ora ditampa nggone bakal meguru karo Kumbayana. Saka tresnaku karo para Pandhawa rikala semana, aku trima. Aku dibondo karo Bratasena. Ra yo ngono Bratasena. Iya, aku kelingan. Aku dibondo kalawan Bratasena sak permadi Gandamana pisan. Dipasrahake menyang Durna. Ning aku paring dawuh karo Pandhawa. Dawuhku mengkene, najen aku mbok bondo iki, ora jeneng aku iki kalah karo Kumbayana. Ning aku ngrumangsani Drupada kelawan Gandamana kuwi murite Prabu Pandhu. Aku iki murite bapakmu. Semar sapa-apa karo bapakmu ning bapakmu sedo. Mula dina iki piwalesku menyang Kang Ramamu tak paringke karo kowe. Aku gelem mbok bondo waton ngelmune Durna jaluken kabeh. Oh, ngaten Paman. Iya. Saknalika aku diwenehake karo Durna, aku diuman-uman karo Kumbayana. Aku ya ora semaur apa-apa. Malah rikala semana Durna njaluk sak perangan wilayah negara Pancala. Bumi Sokalima dijaluk. Sokalima kuwi tlatah Pancala kuwi didudheki wong Astina. Aja kleru-kleru. Yen to Sokalima kuwi wilayah Ngastina kuwi kleru. Sokalima kuwi wilayah negaraku Pancala. Tak wenehake Durna panebuse rupane nalika semana bagus dadi elek. Oh, ngaten. Iya. Lah, rikala semana aku ya prastya ya Kumbayana aku trima. Aku ora rumangsa kalah karo nanging titen ana besok dumadine perang gedhe Bratayuda mungsuhmu aku. Lah iki kedadian tenan. Kula Kang saka kuwi nggih para Pandhawa utamane Kaki Kresna dina iki lilakna kalungguhan Senopati tak jaluk tak pethukne Kumbayana.
risradaan dang wani ngali wijiling sasangka saking grane ngareka karnan ya sira alonan ngandika karnan ya sira alon nang ngandika Kakang Drupada iki kaya ana pancen aku sengadya aku metukake karo kowe eling jaman kala semono kowe bedah negara Pancala kowe nabok yen ora nganggo cara kaya mengkono pangeh lamun aku iso melehake kelawan Kakang Sucitra nalika semono aku ya wis prastya janji aku trima kumbayana nanging entenono besok dumadine preng gedhe aku karo kowe kudu Pancakara dina iki bakal tak tetepi oh iya kudu aku ya samate gati sawigung diri aku tata Kakang Sucitra padha-padha murite Rama Bhargawa padha-padha murite Remban Begawan Rama Parasu aku karo kowe padha ngetokake marang Kaprabu sing digala-gala karo Begawan Rama Parasu nganti kowe diparingi kuwi Gendhewa Waja Kyai Bhargawa diparingke karo kowe malari kala semana mbangga sayembara mentang langkat Gendhewa Waja Pancala saiki kowe ora gablek ayo kasektene Jiwaraga aku ya kasektene Jiwaraga endi sing luwih digdaya ayo cobanen Kanjeng Ati kowe
iya pancen aku ngakoni kaprawiranmu. Tosung balung uleting kulitmu. Pancen ngedapi-dapi. Nek waspadakno. Pusaka Permati Pancala. Jemparingku ntraca bawa arang kranjang tabumu wis. Padha aku ngerti. Jemparingmu iki jane ampuh Ntrajabala iki ning gandengane kelawan Gendhewa Kyai Bargawa. Rikala semana Gendhewa Kyai Bargawa wis pedhot. Monggo sayembara mentang langkap ning Pancala rikala semana. Sing medhot si Permadi ya muridku. Mula jemparingmu ki ra ndayani apa-apa. Nyoh jemparingmu tak balekke. Kacarita eling-eling Sang Begawan Durna sagulung ing reh prigeling jemparing sarta titising jemparing. Rikala semana jemparing karo Sang Prabu Drupada Ntrajabala salah sajuga sinaut kelawan Resi Kumbaya Resi Gra kawangsulaken lumebas kebat kaya kirat kesit kaya ratik tumancep jajanira Prabu Drupada gugur pengawak kusuma bangsa. Segede pangapuramu ya Kakang Drupada, ora kok jeneng aku iki tegel karo Kakang Drupada. Arep dikaya ngapa wong kowe kuwi karo aku kadang nak sanak sedulur nak ndulur. Bapakmu Wapremban Begawan Dupara kuwi kang masih bapakku Prabu Baratwaja.
Janjane mono aku iki ngejawa rikala semana. Aku mau gandruk karo kowe ngatasi kuwi anak pendhita. Kok rewangi lunga saka pertapan menyang tanah Jawa ki iso mulya. Wis aja meneng ratu ora ketang negara-negara mung titipan kowe mung ratu wakil. Jane sing dadi ratu kudune iki Gandamana. Ya toh, aku ngerti sejarah. Nah, dina iki aku mau nguntapake balimu marang Lokabaka. Ora kok jeneng aku kejem, nanging mbok menawa iki keparinging Gusti kudu mengkono. Para Pandhawa, senopatimu Prabu Drupada gugur iki. Aduh, Rama Prabu. Koko Prabu Kanjeng Rama Prabu Drupada gugur madyaning palagan Koko Prabu. Wah, yen kaya ngene iki Pandhawa kakehan dosa. Piye Kresna kakangku? Kados pundi Kanjeng Koko Prabu? Wis terus jemena. Mbok menawa Kang Rama pinasti ya kudu mengkene lalakone. Sambung ngrapte kawan Kumbayana Begawan Durna kuwi ya isih pepundhenmu. Wis saiki urektine dhisik ana karo para brahmana, para nimpuna. Karben konarepane dirukti sing tak becik-beciki. Werkudara, lho kakangku. Kang Paman Pancala, Paman Prabu Drupada ya mara sepuhe ingkang Raka Prabu Puntadewa gugur. Sing dilabuhi sapa? Sing dilabuhi ora liya kejaba mung para Pandhawa. Mungsuhe sapa? Ora liya Begawan Durna. Lah, mula dina iki Werkudara, kowe dadi senopati mesti ngono ayo. Dang ngene tak disiki. Lho sing akon merintah kowe dadi senopati iki sapa? Aku ngerti kowe tak perintah mesti ora gelem to. Mulane aku ya ora merintah. Ning ngene lho Werkudara. Kowe yen tak perintah karo gurumu perang mesti kowe ora gelem. Ning aku njaluk tulung, lakonana. Iya, anggere ora mungsuh karo Begawan Durna. Ora. Waspadakno. Mburi kae ana ratu nunggang gajah. Kuwi sapa? Kuwi Ratu Turilaya Prabu Permea. Kae numpak gajah-gajah kae jenenge Gajah Estitama. Aku mbok kon ngopo? Permea kae paten ana. Sak gajah-gajah sisan. Gelem ora? Ya gelem. Gelem. Mengko yen to Prabu Permea mati sak gajah-gajahe mengko eneng wong alok-alok Suwatama mati. Monggo sing mati lak Gajah Estitama. Iya. Suwatama mati. Upamane iki mengko keprego ing lelakon, gurumu Begawan Durna takon. Gurumu Begawan Durna takon sing mati iki sapa Ngger Werkudara? Kowe kudu wani Dura Sembada. Dura tekse ngapusi Sembada kuwi tekse bisa ngrampungi gawe.
Maria ora kudu ngapusi piye. Kudu ngono kuwi. Ya, yen ditakoni sing mati iki sapa? Kowe Kandha. Sing mati Swatama. Kowe kandha ngono. Ya. Gelem ora? Ya, gelem. Tak gampang to kuwi. Swatama mati. Ya, sing mateni sapa? Sing mateni aku. Kowe kandha ngono. Akonana. Janaka ya mengkono, Yayi Puntadewa iki mengko ya tak aturi mengkono. Kabeh para prajurit brayating Pandhawa takon muni Swatama mati, Swatama mati. Yo piye to? Piye? Supados boten bebingung raos kula. Sinuwun menika tebih saking negari. Turilaya dumugi wonten paprangan menika ingkang dipun belani menika sinten ingkang dipun biyantu sinten? Pandhawa menapa Kurawa? Aku ora mbelani sapa-sapa. Aku ora melu Kurawa, ora melu Pandhawa. Keparingipun. Aku ki mau golek bondo. Golek Mas Picis Rajabrana. Mula kok ora tak perintah to. Nek ratu mati ndang laraan tetelana sandangane bangsa mas-masan klumpukna lebokna jroning gerobagan kae. Inggih. Lah ya kuwi. Ngopo mbelani siji-sijine? Entuke apa? Ora entuk apa-apa. Golek bondo kuwi. Ayo sapa sing mati? Goleki.